mahardiking tias ing kamardikan nugroho gung miwasih wilasaning Gusti ingkang Maha Agung. Mugi hanggung sumanda wonten jiwangga kula panjenengan sawagung waraden sagung dumadi raharja nisakala satuhu. Nuwun panjenenganipun Bapa Sena Wijaya, kula pun Muhammad Adi Nugroho ingkang minangka sesulih Bapa Sucipta Adi sekalian kapareng matur wonten ngarsa panjenengan. Sepisan awet saking pangestu berkah panjenengan, lampah kula sak pangombyong wiwit saking griya ngantos dumugi dalem punika. Wilujeng mboten wonten alangan satunggal menapa. Kaping kalih panjenenganipun Bapa Sucipta Adi sekalian ngaturaken salam taklim kanthi waosan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugia keselamatan saha karaharjan lumeber dumateng Bapa Sena Wijaya sekalian garwa saha sabrayat ageng. Kaping tiganipun dene wigatosipun anggen kula sowan non inggih masrahaken penganten kakung pun bagus Danang Wijaya saperlu kapanggihaken kalian Nimas Ayu Sekar Arumsari putra putri saking panjenenganipun Bapa Sucipta Adi sekalian garwa sahingga hangra tekaken balung pisah daging arenggang. Mugia mboten hanamong sah miturut agami nanging ugi sah mungguhing budaya satataning adat Jawa. Kaping sekawan nyuwun pangapunten mbok bilih anak Mas Danang Wijaya anggenipun mangun bales omah ing samangke tasih kathah kekiranganipun awet sedaya punika kalebat janma titah sawantah pramila dumateng para sepuh ugi kapurih saged hane nuntun wonten ing margi ingkang jumbuh kalian paugeran. Mekaten waosing gati sampun kula aturaken. Ambuk bilih wonten kirang patraping atur saha tindak tanduk ingkang boten nuju prana. Kula hanamung nyuwun lumunturing samudra pangaksana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.